Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa ya apa? Iya aku tak tuku tempe nih pak. Iya. Lima. Lima ya bu. Ki 1000 le. 1000. Lima nama ya. Yes, tuku tempe. Ndak. Sini. Ayo. Lima nama ya bu. Iya. Ya aku sesuk pesen lontong. Besok saiki sore. Loh, iso. Iki nek ngono kenapa ana? Gue lali iki. Ini saiki mulak bingung. Lali iki ya. Pitike. Pitik buka kan. Iya, kok gorene. Kok gorene ya? Heeh. Ya lho kok bunyi-bunyian ora apa-apa. Ya maksudnya bengilah ya, Mak. Iya, manuk Sing panen. kisik. Iya wis bunyilah gak apa-apa, ora apa-apa. Lontone. Heeh. Kok pitike tak ternak ya iki. Anune perang dina. Rontoke. Lontongnya pira lah? Rong dina ya. Perang dina ya. Oke, wis. Aku tak mengguri ya. Tinggal rendang wong lho. Rendang ki apa ya? Rendang daging. Ya pesenan ngono. Iya. Dagingnya Enak apa ora? Kurang jadi kok malah kita ukep sithik-sithik ini kan geni alon-alon ngono maksude iki engko dikai santan kental. Jan aku ya gelem. Lah daginge ora enek, lah nek mbok tukokno tak rendang. Kulangi lah. Iki nggone wong kok aku karek ngolahno kok. Dagingnya ra enak. Ya daginge ya nek tuku kok sampean tuku tak olahno mateng sesuk peteng tak tero. Ngono ya. Ya nek sampean tuku. Mbok Lina tak ajak. Ya. Ya wis. Tuku daging dhewe Mak, aku megake gak iso gak kober ngono maksude ya. Ya wis. Lontongnya rong dina ya. Ayo wis Oke, nuduk kok. lontong. Tak entuk ngopi sing kesenane pisik. Sing sampean tuh bengi. Ya Serina tak ajak godok lontong, godok lontong. Dan ini masaknya besar dulu nih guys. Ya Allah, ini pesanan kabeh yuk. Tenang ki, opor. Opor. Sing pitik Jawa kae ning panci kae rung kanu ki. Pitik Jawa nih panci guys. Wis pesanan semua. Yuni, tak tu gentak gentu bling. Badame nek gue piye? Badame nek gue piye? Tapi gelem guyu kok biasa ra gelem. Jokku lho, Mbak, menawa pergi tempat jenengan itu bahasa jajan dekne rada sumringah. Iya. Oh kagak baca itu. Enggak baca anggete moh medu. Pas. Iya. Ya Allah. Ki mau prai Ndek Sri. Sesuk yo libur. Aku bodoh ae kok. Aku nek nang kuburan bodoh. Nek Pak nek mau jane tuku kembang. Bodoh Pak muter aku kok. Idau ngombe dia. Alah sing apa bupati ndi sing teko? Bupati Toprak apa teko? Alah lah iya. Jendelane buka apa garena. Nah, perak subak. Lah ya dinglet Dubai, guys. Lah bayane. Iki sapan dah bangkatem? Iki dinane apa iki? Heh? Iki minggu Bodo kedua? kedua Allah. jam 2 Jam 2. jam 2 wis kok ngawi. Wis teko ngawi. Kan ini paling jam 12 jam 11. Oh, ya wis ah. Ini Mbak Eda bersih-bersih, guys, mau pergi. Pirang tahun kono kira-kira? 2 minggu. Rong minggu ae. Rong minggu apa dua nenggone Mbak guys. Mbah Lampung. Iya. Bah. Uhuy.
pun nenggene putune terus anak mbok lupakan. Iya. Nah, Yo. aku dereng mandi dereng. Anakku werong tak dusi. Aku tak ngedusi Rafa. Ayo mantap. Dadah. Dadah. Cincin cincin. Sesuk nang ngene Mbah Lampung. Besok ya tak sangoni. Bisa aja ya. Nanti tak kasih duit. Ya. Nggo sangu nggih, Pak Bajai. Mau numpak bajai mau? Ayo. Nek guyu piye nek guyu? Lele. Ayo Pak Bajai. Jadur koyo Ayo Pak putri. Bajai. Ayo, ayo Pak Bajai. Pak Bajai ya. Mbah Damen nek guyu piye? Tak employ. Padahal nek gue piye? Tertekan wis ayo pulang-pulang. Ayo klambine bajune baru. Diparingi sapa, Duk? Diparingi sapa, Duk? Walah, piye ambune kok wangi to. Walah, wangi ntar mandi. Sudah kan peninggalin Mbah Lampung. Jangan nangis ya kalau di sana ya, jangan rewel nggih. Gak boleh rewel lho nggih. Ki Mbah Damen. Artis siapa nangis? Ya kudungan deh, masa betul aku kudungan. Kok ya kudu. Rugi rambut manyar jare. Manyar kok kudungan rambut anyar. Nah, kan segala aku ya. Gini ngene. Mas guyone punya aku serah. Ya aku karo ngene-ngene, Mbak. Lah aku tersenyum. Ora ngono iki. Karo ngono. Itu daging ya? Ya, pirang kilo? 5 kilo. Piro, Pak? Semalan kilo. Kilo. Sekilo apa pinti rendang Yuni tak kongkon kok. Wis ke. Tak jupuk tripod dhisik. Oke, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau ngelik seri. Tak kei kabar ya, Pak. Sepurane ya, Pak. Apa? Sepurane ya. Nah, aku baru sepurane iki aku tok kabar, Pak. Tenang. Iki kabar aku. Diwesno. Aja dadi atimu ya. Tenan iki, Pak. Iya. Diwesno. Aku mau untuk kabar konggone Mbak Indah karo Arifin Pak. Ya Allah lihat waget aku ta. Nganti ku seteratapan aku. Tenan. Yo kaget tadi mau dikandani kan. Lha ya Mas kan gak ero ya mbak dikandani opo kan aku gak ero. Negesno. Ya, Aku ki ape tak kandakno ki aku bingung ya. ya wis cekelan sapa sih. Gak Bingung aku pengen ngandakno. Piye lah ngandakno ki aku yo ora penak kan. Ya Allah, mau dikei surat karo Mbak Indah. Ya Allah, masa aku dikei surat apa? Nggak terlalu nyadar. Itu kudu pesan. Tok. Wong tak kei piye. Nangis tenan no, Mbah. No kuwi nangis tenan. Kok bukai kok apa-apa kok. Sekarang Ya, peng. ini pesen. Iki Lebaran. Mbak Indah lebaran ke THR. Tunjangan hari raya. THR ki apa tunjangan hari raya? Aku ki mau disodor-sodorno mboten napa, Mak. Kula mboten saged mukani kata. Dik-dik sakmono kae kok jarene kok Ora kata. ora kata. Mungkin kangge Dik Rafa, kangge Lina, kangge Pak kangge Mak. Bojone nggih niki sami sitok Ya kono wong sitok. tuane kene ya wong tuane. Padha rata. Kok kono sicok sing kono tok apa kene tok. Mesti enek sing iri. Tapi ini iri tanggane gak masalah. Biasanya penonton. Hah? Sing komen nomor 1. Iya. Tapi kan
tanggane pun lak ora. Ya Allah. Ya alhamdulillah ya Pak ya. Terima Bisa, kasih ya Dok. alhamdulillah, ya. Syukur rezeki. Ya lancar, paling sehat, Amin. sehat, segera waras. Nek ngopeni anake muga-muga dadi anak sing Langgeng bukannya anaknya. bisa sukses. Mlaku sak mlaku diparingi selamat, nomor 1 mergo contane ning jowo ger. Muga-muga ya mlaku sak mlaku diparingi barokah, selamat ora ana alangan apa-apa. Wis aku gak iso andakno apa-apa karo anakku lanang karo anakku wedok, muga-muga rezekine tambah akeh ya Pak ya. Apa jadi kaya anak terus mama. Anak iso ngene ya semangat. Iya seneng lebih kuat. Ya. Ya, sing lain ya, matur nuwun ya Pak ya. Pak selalu ngrepoti wong nom ya sepurane ya. Mudah-mudahan paling sehat segera ya, dan nyambut gawe lancar. Bisa langgeng untuk ngomong anaknya sampai kaki-kaki lan dari wong tua iso ngekeki apa-apa sini mau ngekeki donga dan donga. Wis mudah berkahan barokah wis apa dadi amalanmu. Lah wong papat iki kok enak 5 kok ketok ngono. Nah. Kok enak. Omongan lho kok saja kok gemar tok kok Mbak. Oh papat yo nek 5 juta piro? 1.250.000 loro. Telu. Terus bentume gak sini wong. Pap. Lah kok nek mbok cekel kok aku kok ora mbok umani. Kok anggere dicekel ndekne aku ya ora tau mbok umani ngono kok kowe enak men lho karek nyekel. Mau Tengger ketak adol kan. Emah, Kak. Kelatan sih. loro, telu, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Jadi mbak tangis iki apa? Mbok aku yang iki kok 12. asane ya Allah. Setengah. Kowe 1.250.000 kok mbok tangisi lek aku ora tak tangisi kok. Iki 3 iki 1.250.000, tasane 5 juta kabeh to. Tapi kanggo keluargaku nek apa. Lho. Kowe sing duwe ya aku. Lho, ngono ki lho Lip. Andane atine degel aku gak mesti kok oleh nyekel dhuwit lho Lip sam. Iya jajal lah. Oh, engko rapa iki sik tak bagi kok mau ki rezekine dhewe-dhewe kok 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, setengah kira apa? Mbak, celokno Lina, Mbak. Loro, telu, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, setengah iki Lina. Nah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kok kurang 100? Makanya dihitung sik mau. Hitung nih, Pak. Iku wis tak ukur. Lah ya dihitung nih. Ini dari 5 juta ini. Dajal balik meneh, Mbak.
Walah, ji, ro, lu, pat, mo, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Iki lho. Kurang 100 Kurang 100. Iki jajal. Tahun Lho ora iki dhuwit ngene, Kak. Dhuwit ji, ro, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 bener. Wis siji. gitu. Wong ora karo rip iki dhuwit roti rip. Tunggu. Ji, loro, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oh iya diwano kinara 100. Astagfirullah, Mbah. Lho persen Iki kok yo lali iki lho. Oh, Lina. Nek mau wis nek kontane Mbak Indah wis perseni. Nah, wis iki Lina karo Rapa. berarti kurang pira iki Lina? 100. Kurang 150 tambah 200 ya. 450 ya. Lina kan dilongi, jadi Lina kan wis dilano Kinara 150. Cek 150. Sing Rafa 250. Ora dek kok gak enek aku ora mau saiki. Aja liro. Ji. Iki bener ora nih? Iki. Aku mati lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dek mana itu sakit ya? Lah kan kalong dik manger 252. Ping Enggak, pindho. ini 1 sih. Kalau Kinara tok 1 sih. Lho kuwi masa mbok lebokno dhuwit apa? Lah ya yo apa Lip? Lho, lha kuwi kan wis sak lempitan mang 1.250, Mbah. Oh iya. Walah. Berarti kita longi Lina. Yo ke. Lina tak longi 1 saya. Oh, dhuwit Lina. Lina tak longi 1. Itu. Sing mbok lempit mangi 1.250 tuh gak 1 juta. Lali aku lali. Piye Mbah ngono? Iki aku tukokno daging, tak tutuk daging. Ya Allah, terima kasih Dek. Ya Allah, berkah barokah ya Dek. Iki tukokno daging sekilo. Sekilo ae 150 paling. Nah, iki susu iki tak perseni 1. Kok sampean gak umah? Gak apa-apa. Amit, terima kasih ya Mbah. Berkah barokah, rezekinya lancar. Sehat selalu. Ini liane tak perseni kayak gini tok. Kita perseni ngomong tuku daging. Ku nek tuku daging ku terus wahno Yuni. Oh, lek iki Karo kono. betike. Karo betike cok. Betike cikok Pak. Cek ngetang kok ngetang mulai sik lho, Dik. Betike Pak. Siapa tuku apa? Pengen bandas. Ya karo ada orang baca mbok piring domba. Enggak, aku berani, Mbah. Pak ojo mbok lirik to, Pak. Duit tanggal apa? Ora gopo ki nek aku gak cekelan nak ya padha ae. Kamu Simon. Iki dhuwit roti. Iki dhuwit roti piknik. Jajan. Wis. Wis, guys. Aku untuk modal kompeni Mas Arifin. Wis. Wis diperseni 100 senaus. Lupi 1, Jessica 100. Iki rasa. Pak Rara ora usah, Pak. Lengko anake loro iki. Anake loro. Terus perseni anu Eko ape Berangkat Lampung. Selasa dhek wis Selasa. Bodho kedua. Heeh dhek. Ayo darono rek. Oke.
Aruh warna pitik. Lah sesuk dek ya. Rin. Engko dagingnya tak wene aku. Sampeyan di mana pitik karo Rono gak apa-apa, Mbak. Wis, tang. Ndak kae bajine gak iso ngetokno mbak aku. Ya wis tak sebut tong. Oh baju karekmu seru nih. Tak kon lali ngono kok yo eling. Tak kon lali mbah kok eling ngono. Kerasake. Wah, kuwi wong perkara duit ra bakal. Aduh Pak.